Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Lan kula seneng nek ana papa isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek? Gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur bar. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku kolah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Mulai saniki kula suwun, kowe nek diurus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, menghindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu. Yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang iki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae blojo kan menghindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di duit ngono lho kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana papa isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek? Gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur bar. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Wah, aku kolah kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedhos dihormati lah pura. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak benda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti Kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, nyileh HP-ne tak go ning SMS Mustafa. Nyileh apa jalo? Lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok disebut. Nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abaqail aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ja. Mosok ape ngene? Aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah ya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal wara'i suhton. Kadang sebab wara'i kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa wara'i malah digedhingi. Yo critane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sayyidina Ali dijupuk. Pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kue ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya Fuad, ini penting ya tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin to wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbojupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma untuk kurma gue wis gak sumpah. Kita kudu husnudzon. Nah pemilik wis murid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong. Ane kadang wong alim kudu tahu njaluk. Senajan to aja sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi melarang wong jaluk. Kok kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong.
Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk mbek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang njaluk. Yaitu duduk perkara nih nak njaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora njaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman njaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama coba wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi njaluk. Tapi duduk perkaranya beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudoni, rumang samu donya sing lumo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane cebloke dipangan gak? Lha saiki bayangno wong mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, kecuali duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal. Mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek fikih ada nak muhaqqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kan separuh jeblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yamin ini cetak rokok, itu tekek kok cek separuh. Itu berarti sing duwe rawan golek, ora usah ngono, usah ngerokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal wara'i lasuhton, ana wara'i sing malah digedingi pangeran, mergo berleb. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah engko yo ana hukum adat kecuali sandal karfil bopo andalan dak kok kotak kok mbok jupul. Iku tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok dienggo ra rido buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato ulima ridho. Dadi nak jual beli iku misale gen HP iki tak tuku 1 juta. Oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik aku marung ning nggone ruhin. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro hen? 1000 Gus, bayar nek. Terus ruhin kecangkeman. Lu mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya jari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek ruhin, gasap sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale ruhin Mustofa, sepeda kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam 2, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dicandak dalam putri Bariro sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah. Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu candak dalam terus kadang Ansor sakake candak Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candak dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalam sampai sekarang karena dulu yang kangelan Reno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama dalam udah sering ngasih.
Tapi apa jawabannya Nabi? Hiyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Barirah mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Hiyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Barirah tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulama ridho ya gak apa-apa. Barirah ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi wiki. Yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bariku Ruhin yang jeding. Sebab apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora rasa pamit, udah tawar obe. Ora iso terus wiki ngenteni isine sing duwe. Iki goblok yo nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh bojo. Duit hidup dan mati. Awakin duit hidup dan ora oleh bojo tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene Pak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang isuk Magelang. Umpamane nak bis gak patas, bayarnya sira patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngirian numpak ke Giwangan. Kok Giwangan bene Semarang. Kadang ditarik iku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang iku gasap apa nyileh apa piye jajal aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyileh kowe ra bayar wonge ngamuk ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggep ae ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min amalin amri kodo. Pak badhe teng Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok isok zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ge salam tok. Terus dia mau wis mbetah kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido sing lomo ora kiai tok asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras luwih akeh timbang sing ora waras. Mane wayat cerita jika fisairil uqud. Semua ulama membolehkan akad mu'athar di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hubnin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone muato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus amen tokak takok kan diarani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ro ngono. Paham ya? Mung kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan itu mulai, jadi sanggup saya ketahui rumah santu gue bakso yang kecil walhasil jajan umpapan tak 70.000 moron kosan bukus untuk arto piro 20.000 gara-gara bakso lagi umur kok dia pede pun tadi saya ketahui sebuah ki cuma jajan umpapan tak 70.000 wah serempet jadi eleng-eleng ya boleh nyamu atau itu rukhsah bukan boleh karena itu aturan syara makanya resikonya ada hubnin fahis, kerugian yang buruk.
Gini tuh misalnya kalau Mustafa nggak sab sandari Ruhin, nyongkone cek akrab, jubli cek wis gede, wasem, kan salah juga. Kayak gue lebih bojomu, pas rukun kan wakku ya wakku mas wakmu, baru jubli gue jubuk dua bojomu, pas rukun, kayak bangun, wah salah juga jubli. Kan ya lucu, bojo main pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya Sarah itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sihor. Tapi kalau sudah mu'atoh ya nggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antarodin minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya nang warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kue. Gaeke mesti ridho wong jelas sampe mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti ridho nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2000. Nah, mulai masalah kan baek naripe fauqa samanil misli biasane 2000 berhubung mung monco dikentel 5000. Utawa baeke sing kecewa, misalnya ada rugen gak ada duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, gedang goreng 5. Es teh jebule muni, "Bu, utang." Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule tak akeh muni utang. Lah iku kasus kin. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham ya. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso ae mustari ngrugekno bae. Mengane muen nyontokno kaman istaromu ajalan tapi dengan gaya halan iku haram. Dadi misalnya ke marung kok kira-kira utang ojo gaya wong bayar kenceng. Maksudnya akhlaknya sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak, ngombe. Mangan, Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Nah, utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati. Tadi itu mau seperti orang bergaya bertransaksi halan padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan ra mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiyang betul bendho. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandhani mbek kula hormat. Kan nak tukaran rasa go bendho, ngono ku mari wong wedi. Jadi jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go bendho wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awam nek gak go bendho wong ra wedi. Aduh. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Cari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bedho wong wis wedi. Lah kula. Wis bingung. Terus akhirnya terakhir, yo tapi didono aja bedho kayu-kayu to. Gedhe benda tajam ambil. Saya iki wis rubah kayu, tapi sementing tak kandani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mergo gara-gara di pengalaman enten, ada putra kiai besar, ana santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjekno ngamuk. Pokoke bocah temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok idok ngono kok muring-muring. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan mbek wong liya. Aku ora rasane disopan. Jadi, wah, kadang-kadang wong awam ya pinter juga. Mulane kula ora roken, katokan cekar, klambenan, rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngene iku rasa balor. Ngono iku ora pantes, ora usah ngono. Kiai di kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambenan gini yo. Deloki wong liwat. Seweneng ngono wis. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mampah-mampah, mboten mesti marung, mboten mesti marung.
Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu wis ngopi rokokan kok penak dadi kaulane apa. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep swarga lan arep apa. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tak baro. Bagi ambek alim ra alim, bagi ambek sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai ngene. Ora usah komentar iki hidup ndak tertib, hidup ndak sehat. Kowe urip sehat itu mergo duwe tabungan, kudu ora duwe tabungan. Kowe kiai sing templek akeh iku ora ono sing salam. Mbok yo barno wae. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulan, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lho lali ora kena hisab. Coba sing naga kowe tenanan. Lah kudu ora sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya dadi kula suwun wis pokoke urip sing gampang nggih, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali kowe susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala Allah. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala Allah. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saniki kula suwun, kowe nanti urus seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, piye-piye maslahate ngono lah. Timbang esuk-esuk tegang wis metu, yes. Karena menghindari konflik itu ibadah, ya. Menghindari konflik itu ibadah. Ya ana ulama sing itu jenenge menghindari tanggung jawab. Mas yo ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae blojo kan menghindari tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne ndek dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di duit ngono kan. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Mana kula seneng nek ana papa esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak digawe bojo." Digawe Gus, tapi oleh nyukur bar. Kula sedang beda ngawak-awak. Nak ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dele jujur. Dele jujur. Jenengan wong alim, wis rasa nggo bedhos dihormati lah pura. Tapi aja tiru iku gak bener. Aja tiru juga gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna utemanane ngene. Man desapane wong hazina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti faqat ghadiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ngatasi. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Di ana ukuran sak temne man kulam yardo berarti rarido sapa man biqada ilahi kelawan qadae Allah. Walam yasir lan berarti ora sabar sapa man ala balai ngatasi ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang nglawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuhe ku happy, ya. Butuhe napa? Happy, lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wis ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wis sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jane kula nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dimati. Iku sebabe ra aku, sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu sapa. Saya nakmu dhewe.
Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukrono satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man bikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfiran berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man bikodarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesten Allah. Liana kulama krono sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku fahuwa mongko tema kabeh bikodo ilah iku kabeh lan kodoe Allah wa kodarihi lan kodare Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiyare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfud likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu yang ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw alama fatakum wa la tafrahu bima atakum. Jadi sing ditakdir alim lomo sugih gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne dhewe watak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Soale ngono ae. Kena aku pengen GR Gus Ba iku statusnya khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa? Dadi ana khodim wa anta makhdum. Tapi ya rodok dunia terbalik mau. Khodime alim makhdume. Nah itu yang perkara kasus sih. Sok khodime alim makhdume sing dikhidmai. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong muk trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditakdir bodoh, iku wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likai la ta'sau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bungah sing over nganti dadekno som iku tujuane Allah damel napa kodok kodar mane rata-rata tiang-tiang alim sing alim alamah diuripe kaya wong awam ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma anak sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot Kang. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nak ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur to zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujug som. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepaan kasil salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Ya salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe wis kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR dide. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruhu kowe miriyo. Kula sering nak tangi omah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, Kang Pati nggih biasa piyambakan. Kula nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang teng sarang nggih supir penderek, ya kadang-kadang ya mulya, kadang ngepiye biasa mau. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud,
Misalnya aku terus radi duwe, lunga ngebis, gak pernah punya mobil, gak pernah punya uang. Nanti tentang sunatullah nak wong alim mulya dunya akhir. Tapi nak kue terlalu mulya ning dunya nanti menjadi bahaya, bisa ujub. Iku menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil matbu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningih tenan Ruhin muningih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengin kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Misalnya satu-satu hiburannya wis iku. Nah. Ternyata bengi iku Ruhin nyulayani janji ya dengan sekian kepentingan tadi ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ra hormati. Dikongkon muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk-esuk Gus ngapunten ne. Gue bolak-balik Ruhin bodoh niku lho, mangsa ora tau wis bolak-balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane aku ya ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi ora penting. Ruhin ngurusi keluarga nih penting. Ya sudah selesai nggak ada apa-apa. Maka itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti tentang sunatullah wong alim iku mulya donya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan tuh sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul penderek ge sering. Sangu 1 juta ge sering, sangu 20.000 ge sering. Ya pokoknya tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, aja sampai umat Nabi ini jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok emang gowo. Rokok santri melayu. Dipokno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal nggih. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kula niku nggih purun salaman nggih boten. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar itu di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu dia mau berkoran nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau Ruhin bujine loro di nunggoni gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya Ruhin maksa baturi kula dengan skala resiko bujune terlantar padahal sedurunge terlantar kata bapak arah to. Lah itu butuh seni ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya aja sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Al-Fatihah.